Lek mboten wonten restu. Mulane alhamdulillah. Wong umat Nabi Musa niku lho, sing ibadah bertahun-tahun. Ibadah 80 tahun itu ibadah. Umat Nabi mireng datang kita Nabi Musa asma Muhammad. Krungu jeneng Muhammad disimpen iki, disenengi. Masya Allah. Lagi krungu asma Muhammad. Lah kula panjenengani makhluk menungso sing pilihan. Pilihan sebab dipilih kali Gusti Allah senajan to uripe keri. Niki dadi umat niki kata sing meri Pak, umat-umat terdahulu itu kata sing meri. Umat Muhammad itu istimewa. Nek umat-umat dhisik begitu nglakoni dosa langsung kenceng siksane. Nek umat dhisik niku dosa kenceng. Nek tobat kudu sampai mati. Kalau penjelengan tobat sampai arpe mati roh tobat cik dienteni niki umat Muhammad. Kene apa Sayyidina Ali niku kok beda dhewe nek kabeh radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Utsman radhiyallahu anhu. Umar ya radhiyallahu. Lah nek Sayyidina Ali kok karramallahu wajah. Wonten sing dawuh nek Sayyidina Ali niku mboten tau kafir. Mboten tau kafir. Mulane masuk Islam niku ketalib. Mboten. Wonten sing dawuh nek Sayyidina Ali iku diarani karramallahu wajah soale ora tau ndelok kemaluane. Sayyidina Ali sak bagus-bagus warisan niku marisi ngil sak kula baleni malih sak sae-saene warisan niku marisne kula panjenengan sedaya nek kagungan donya kathah bisa wis orang teksa hitung rumah niki kalah kali dalam bismillahirrahmanirrahim aku tahu maris nih bismillahirrahmanirrahim ngeten jadi so oke harapannya ini artinya nek putra putrane ora diwarisi gila contoh niki jenenge khotok jali salah besar di dalam membaca bismillah saja masih banyak yang salah besar contohnya bismillahirrahmanirrahim salah kok dadi haib ya kok dadi haib niku Bismillahirrahmanirrahim. Itu dadi. Nek kudune ya dadi hak tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, salah jar. Contoh mana? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Niki lho. Ilang tasdite itu salah besar. Kok ilang tasdite orang nyembah Gusti Allah, Pak. Nyembah liane Gusti. Lho, tembiku. Iku ngilmu, Pak. Iki moro itu. Oke, iki apa iki moro. Iki Pak. Dan iku kanjeng Nabi. Ya Allah. Wong
rukun karo maratuwa niku ora kaya panjenengan. Sing dicontoni Kanjeng niki kula aturaken panjenengan kan panjenengan lampahi. Turu ning pangkone maratuwa. Saged jenengan. Saged nggih? Saged. Betul. Jajal kula tak anu, tak pengen nyontoh Kanjeng Nabi niki karo mulutan iki lho. Tak Pak Maratuwa, masuk Pak Maratuwa. Kula tak pengen nyontoh Kanjeng Nabi tak turu ten pangkone maratuwa. Masih Pak Asis ya rum tahu bareng. Niki penting sekali-kali dicontoh sing ngoten niku. Ya. Ya jal sing gagah-gagah. Turu pangkone moro sirahe niku lho di dadi Kanjeng Nabi nek sering film ten. Jadi Abu Bakar niku mboten iso ubah kaya-kaya. Soale mriki pupune ditilemi kalih Kanjeng. Ban. Oh, ten yo kala-kala. Aja mendino pe keju nomor tuane. Kemasi Kanjeng Nabi niku nyontoni nggih mboten. Soale Kanjeng Nabi niku seringe dahar. Niku dateng Yogo. Seringe dahar dateng Yogo. Terus ora kamar makan dembelikno. Yo gak iki. Nek dahar seneng Yogo nek enek sahabat liwat. Ya wis. Cara saen. Ayo mangan yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala ma nawaina wa ala ma nawa salafus salihun. Wa ala ma nawa muassisu jamiati nahdlatul ulama. Wala mana wal hadirun liridallahi ta'ala wa bi syafa'ati rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم لحضرة آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولمن كله علينا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقضاء حوائجنا وحوائجكم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Hadrotal ulama sakuning para pirawuh, para sesepuh ingkang kula hormati, kanca-kanca sedaya. Dalu niki muludan. Niat ingsun muludan. Boleh ngilmu niat ingsun muludan. Kranten apa? Nek boten enten maulud niki boten enten napa-napa. Kalau tidak ada kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dunia niki boten enten napa-napa. Mila muga-muga niat saya kula panjenengan sedaya nambahi seneng, nambahi cinta datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seneng tok mawonlah. Niku pun sae. Seneng. Alhamdulillah. Cara aku kaya nek Rasulullah terus. Ya kal an'am kaya binatang. Nek mboten wonten Rasulullah. Mulane alhamdulillah. Wong umat Nabi Musa niku lho, sing ibadah bertahun-tahun. Ibadah 80 tahun niku ibadah tok. Umat Nabi mireng dateng kitab Nabi Musa asma Muhammad. Krungu jeneng Muhammad niku disimpen iki, disenengi. Masyaallah. Lagi krungu asma Lah kula panjenengan iki makhluk menungso sing pilihan. Pilihan sebab dipilih kali Gusti Allah senajan to uripe keri niki dadi umat Muhammad. Niki kata sing meri, Pak, umat-umat terdahulu itu kata sing meri. Umat Muhammad itu istimewa. Nek umat-umat dhisik begitu nglakoni dosa langsung kenceng siksane. Nek umat dhisik niku dosa kenceng. Nek tobat kudu sampai mati. Kula panjenengan tobat sampai arepe mati rong tobat cek dienteni. Niki umat Muhammad. Niki alhamdulillah. Nek kula panjenengan umat Muhammad iku syukur Pak. Umpamane wong biyen wong siyen satere umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iki. Nek ngresiki najis iku lho Pak. Niku sak kulite kudu ilang. Ngresiki najis pemenuhi kulit itu kudu ilang. Lah kalau penjenan boten umat ikan jenan. Pokoknya najis ilang ya wis ilang. Lah nek dosa kenceng umpamane. Umpamane biyen pundi pondok anar niku lho, buyangan. Pondok anar buyangan niku nggih. Enten to? Kok mlebu rono terus pesta tentriku kira-kira kontrolnya hilang lho kenceng saya jadi kadang telecen lho ini ke umat terdahulu dan saya ini kan dinten itu batis ilah kudu syukur alhamdulillah sing kata-kata moco sholawat sing moco sholawat ini ibadah sing boten ditolak kalih Gusti Allah pun napa niku nglamun babe sing rena-rena wis pokoke anggar arepe nglamun kula niku kowe kula belajar Pak arepe nglamun rena-rena tak selawat ya yes. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad.
Para bapak ingkang kula hormati, dalu niki kita ngaos boten dangu. Niki wau to wempuk tempuh enten sing undangan tahlilan. Terus sekedar malih pengaosan cabang dateng madu. Sekedar malih niku mangke sing kersa hadir tindak mereka Gus Najib ingkang badhe paring pangandikan. Niki kula terusaken kitab sing saben nek rumiyin saben Sabtu niki selapan dino kula waca pisan. Niki 5 tahun dereng katang. Kitab sing kula waca niki 5 tahun dereng katang. Padahal kita tetuwi bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul khamisatu taidau pangandikan kang nomor 5. Qala was ngendika sapa Ali radhiyallahu anhu. Ali radhiyallahu anhu radhiyallahu muga ridani sapa Allah Allah anu sang Sayyidina Ali. Wa karomalan muga-muga mulyaaken sapa Allah wajahu ing Ali. Kene apa Sayyidina Ali niku kok beda dhewe? Nek kabeh radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Utsman radhiyallahu Umar ya radhiyallahu lan nek Sayyidina Ali kok karramallahu wajah. Wonten sing dawuh nek Sayyidina Ali niku mboten tau kafir. Mboten tau kafir. Mulane masuk Islam niku ketalib. Wonten sing dawuh nek Sayyidina Ali iku diarani karramallahu wajah soale ora tau ndelok kemaluane dhewe. Halo. Sayyidina Ali niku mboten tau ndelok manunge dhewe. Lha opo ndelok ndelok manunge tanggane tambah ora tau ndelok manunge dhewe ora. Lah, Sayyidina Ali niku tiang biyen niku nek siram niku mesti ditutupi kain. Ngeten dicaluti kain ngeten. Mboten lan-lanan ngoten. Niku hebate Sayyidina Ali. Lah nek kula panjenengan mboten arepe nguyuh dililing. Mulane ora karomallahu. Wis ta ora enek menamu sitok niku Sayyidina Ali tok. Jenengan ngaku kula mboten tau ningali Pak ora percaya. Ora ningali teke dhewe teke wong. Ini iki Sayyidina Ali. Al-ilmu utai ilmu iku khairun khairun mirasin luweh bagus-baguse warisan. Ruya wis diriwayataken sapa ana utemen sune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi akrimu mulyakno sapa sira kabeh al-ulama aing ulama. Fa'inahu mongko temen sedunia ulama iku warasatul ambiyai dadi warise para nabi. Faman mongko utai sabane wong iku akramahu mulyakno sapa manhum ing ulama. Faqad akrama mongko teman-teman mulyakno faqad akrama mongko teman-teman mulyakno mulyakaken sapa man Allah ing Allah wa rasulahu lan utusan. Dan kaure Sayyidina Ali sak bagus-baguse warisan niku marisi ngil
sak kula baleni malih sak sae-saene warisan niku marisne kula panjenengan sedaya nek kagungan donya kathah misale wis orang tek sak pitung turunan niki kalah kalih bismillahirrahmanirrahim aku tahu maris nih bismillahirrahmanirrahim ngeten jadi sogeh rapatane artine nek putra putrane ora diwarisi nggih nggih. Jadi kalau penjelasan sing bungah mawon, alhamdulillah orang duwe apa-apa entek blas donyane ora apa-apa tapi putra putrine diwarisi digolek ngil. Iku lho pentinge ten iki. Pentinge ngil. Ya Allah. Contoh nggih, Pak. Contoh ngil. Tiang maca bismillah niku nek mboten bener niku nek cara kula panjenengan kan salate mboten sah. Nggih. Minimal wong sing ngerti wacan bismillah kok diimami wong sing gak nah oleh maca bismillah minimal niku mboten sah. Dilo contoh. Niki jenenge khotok jali. Salah besar di dalam membaca bismillah saja masih banyak yang salah besar. Contohnya bismillahirrahmanirrahim salah kok dadi haib ya? Kok dadi ha niku pripun bismillahirrahmanirrahim niku dadi nek kudune ya dadi ha tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Iku salah jari. Contoh mana? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Niki lho, ilang tasdite niku salah besar. Kok ilang tasdite ora nyembah Gusti Allah, Mak? Nyembah liane Gusti lho tentriku niku salah niku ngilmu Pak niku ngilmu niku rapat ya bali contoh sing penak mawon iki kula niku natos ngelingaken ya Pak nek berangkatno kiai yo cu almarhum. Yo almarhum. Nek almarhum iki wong dibalsem. Almarhum wong sing dibalsem. Lah nek almarhum wong sing dikasihi. Lho, ngoten. Senajan niku sing ngucap sapa mawon ya artine ngoten niku, Pak. Nggih. Ya Allah. Niku cocok. Ada kerawanan-kerawanan di dalam membaca suratul Fatihah. Niki ngilmu. Milo warisan sing pertama niku sing kudu di waris kali putra-putra niku ngilmu. Ojo sampai bocahmu iso maca bismillah leren diwarai guru nih. Kudune diwarai wong tuane niku warisan Pak. Soale bismillah niku benjing terus wong nglakoni apa wis sing apik-apik terus digawe terus arepe mangan bismillahirrahmanirrahim wong tuane oleh kan alhamdulillahirrahmanirrahim wong tuane oleh kiriman sampai arep numpak ibu jone bis wong tuane oleh iya toh
Jadi terus ojo sampai niki. Mila Sayyidina Ali dawuh sak api-api warisan niku warisan ilmu kecuali kula panjenengan boten saged la pasrah dateng sing saged. Mboten niku jalan keluar. Niki penting. Penting saya. Lah niki iso dadi tameng kok. Kula panjenengan ngertos lan nglampahi bismillahirrahmanirrahim senajan dosane kuat. Senajan dosane kathah. Niku sok ngerti. Ya Allah, kula niki yakin datang panjenengan niku panjenengan kan Ar-Rahim, Maha Penyayang, datang tiyang sing iman. Ora sida disiksa. Oh, kok iso maca bismillah? Setan niku nangis niku, Pak. Panjenengan waos ten tafsir. Setan niku nangis ra karo-karo nek enek wong maca bismillahirrahmanirrahim. Tapi ngamalno ngono kuwi yo. Ya. Wah, angel mangan sampai glegeken lho. Yo ra bismillah, yo ra alhamdulillah. Ya ning ngene iki. Lah, mila ngeten iki eling tineling. Saling mengingatkan. Monggo sak saged-saged di dalam kehidupan iki sing kathah oleh maca bismillah. Ngoten nggih. Saestu lho nggih. Saestu. Nek iso kaya malaikat. Lo tau mau catur kita malaikat itu nak arepe kedek niku bismillah. Halo? Malaikat nak arepe kedek jenengan arepe kedek ya bismillah. Niku malaikat kula panjenengan senes malaikat ngono ya sailinge ngono tapi akeh akeh bismillah. Wonten dawuh kok wong kok mangan bismillah. Mangan gelem bismillah terus dilu alhamdulillah. Sing dadi tenaga niku mboten iso digawe maksiat. Lho, penake ten riku. Dadi nek dadi tenaga ora pengen maksiat. Kira-kira kok kula panjenengane kok penginane maksiat. Kira-kira nek mangan kurang bis. Nggih, kadang omong-omongan karo kancane wis entek darane wis bismillahirrahmanirrahim. Mulane pesene Kanjeng Nabi nek lali tenan ya bismillahirrahmanirrahim wa akhirahu. Sampai ngoten pentingnya bismillah. Ya. Lah nggih mboten anu taren karo Gusti Allah. Bismillah niku taren kali Gusti. Niki ngilmu, paham ngilmu sing kudu diwarisna dhateng putra-putri kula panjenengan. Yo anak itu. Nah, syukur bagi lek putra-putri kula panjenengan padha hafal Quran. Jenengan seneng yakin mesti seneng. Nek ono gak seneng malah hafal Quran wis jan kewalik tenan. Wong pilihane Gusti Allah niku. Seneng yakin. Ada mahkota. Besok di mahkotai kali Gusti. Sampai tangga ini lho sing rame lho apa-apa. Asal seneng lho niki. Kita entuk mahkota. Asal seneng. Terus, kula panjenengan sedaya sing paling apik napa? Marisi mutai paring warisan napa ngil ngantos-ngantos Kanjeng Nabi dawuh akrimul ulama bainal ulama warasatul anbiya mulyakno para ulama sedulure ulama niku pewaris nek cinta Rasulullah ya cinta apa sing dicintai kali Rasulullah. Wong kok gelem mulia nang ulama,
ya mulyakno Gusti Allah, ya mulyakno Rasul. Belajar, belajar. Sing biasane ra tau gatek, alah padha wonge padha duwe salah. Iya, pancene ulama niku ya ora maksum kula jamyon. Pancene ulama iki ya mesti salah. Ojo karepe dhewe. Bawane enten kiai sing kiai kok nang warung. Ora apa-apa pancene ya dudu. Dudu wong sing maksum ya biasa. Mulane sak-sak kecaget kula panjenengan ya minimal ojo sampai ora seneng. Ya muhibban lah derajat sing ngwisor dhewe niki lak muhibban, wong sing seneng. Belajar seneng ya, belajar seneng. Rawahu Tabrani. Wal adabu utawi tata krama iku khairun luwe iku khairu kharqatin kharfatin luwe baguse penggawean aimak sabin tegese penggawean. Nomor loro gawe Sayyidina Ali warisan sing jos niku tata krama. Warisan sing jos niku tata krama. Ngerti unggah-ungguh karo tiyang sepuh. Penting. Ora enek critane terus lali bae gak nyang. Kowe tak keplaki pisan lho, Mbah. Gak sampai. Lah, oh ngerti tata krama niku penting. Ya Allah. Tata krama niku di atas wong di atas mil. Arti duwe ilmu pinter gak duwe tata krama ora patek enek gunane. Mulane adab niku ya penting. Tata krama. Iki moro tuwa. Nggih, iki ngerti iki marang tuwa. Iki padhi. Iki ngaten niku Kanjeng Nabi. Ya Allah. Wong rukun karo marang tuwa niku ora kaya Kanjeng Nabi. Sing dicontoni Kanjeng Nabi niki kula aturaken panjenengan kan panjenengan lampahi. Turu ning pangkone marang tuwa. Saged jenengan. Sakit gak? Sakit? Betul. Jajal, lo tak anu, tak pengen nyontoh Kanjeng Nabi ini karena muludan nih kalau tak Pak Marotowo, masuk Pak Marotowo. Lo tak pengen nyontoh Kanjeng Nabi tak turu ten pangkone moro masih Pak Asis sih orang tahu bareng. Niki penting sekali-kali dicontoh sing ngoten niku. Ya. Ya jal sing gagah-gagah. Turu pangkone mara sirahe niku lho di kek. Jadi Kanjeng Nabi nek sering tilem ten jadi Abu Bakar niku mboten mboten iso ubah kaya-kaya. Soale ngriki pupune ditilemi kalih Kanjeng. Hebat apa hebat? Mboten ya kala-kala. Aja mendino pe keju nomor tuane. Kemasi Kanjeng Nabi niku nyontoni nggih mboten mendir. Soale Kanjeng Nabi niku seringe dahar niku dateng njaba. Seringe dahar dateng ya bu. Terus orang kamar makan dong boleh nonggo. Ibu Kanjeng Nabi reda hari Senin jopo nenek sahabat liwat. Ya wih, terus saya, ayo mangan yuk.
Soalnya gini niru Kanjeng Nabi gini niru bapak-bapak Nabiullah Ibrahim niku mboten dahar nek mboten wonten tamu 100. Jadi lagi mangan nek bareng karo tamu 100. Mulane biyen niku wonten Pak. Jadi saya cerita niki masyaallah. Oh niku marah. Tapi pengen tenang, hati ini ku tenang, pengen niru Nabi, pengen niru Nabi Ibrahim. Jangan marah. Wes, kasarannya putarannya kata, wes, ngomotan ini kalau orang melarat, itu dirasa nanti. Suatu saat orang melarat niki pengen hormat tamu koyok Nabi Ibrahim. Ning dalan petuk tiang diampeni terus dihormati larah de'e niku mboten dahar digawe nyuguh. Monggo-monggo, pun monggo Pak, monggo Pak. Waduh, lah niki sampun nyamenten niku pun kedalon niki. Pun tilem mriki mawon lah. Dalam mereka mawar. Bosan itu. Bengi-bengi duduk sing dua mampu, Pak, nuwun sewu Pak, kula kudu ngising. Kudu. Alampun mboten napa-napa ngising ten riku mawon kamar nggih namung niku mboten duwe kamar mandi. Ngising ten riku benjing kula timpale. Oh, saestu. Bosos, anu mungkin kalau pamit pisah nih bareng iseng ke, jadi bareng iseng pamit, wah enak toh ya, bareng iseng, wah masya Allah, bareng iseng kok pamit ya, betul nopo-nopo, tapi ikhlas tenan nih, pengen niru Nabi Allah, ikhlas, bosos isu, arpe nyikrai, ngee kotoran ini. Kaget. Loh, kok enek emas gelundung iki. Mas tenan niku. Loh, ngoten niku. Wong ikhlas niku. Bae sing ngriku niku paline Gusti. Wong niku nek ikhlas. Terus krungu tangga-tanggane krungu. Ngramo tamu kuwi Pak tenan. Oleh masak munkae dan sauke. Tangga-tangga ini pada kru enek sing pengen nero. Oh, enek sing pengen nero nih. Bu, nengok pasar belum jauh sing akeh, engko terus masak sing enak golek tamu tenan. Masak kuatah, tinggal sini golek tamu, yo entuk tapi belante. Tamen plastik ora digluwendeng lanung kok kula badhe teng pasar kok jeneng kene boten jenengan ben dadi tamu kula niku lho jenengan jenengan ngeten kon mangan sak warepe kon sembarang bareng kon kon jenengan turu teng riku turu teng omah tapi nggih ngoten delalah yo kudu wising tenan. Delaran ya kudu ngising tenan. Pun alhamdulillah pun jenengan ngising ten riku mboten napa-napa. Alhamdulillah ya wong gak ikhlas iki. Enek alhamdulillah sing ikhlas enek alhamdulillah sing gak. Alhamdulillah pun ten riku mawon. Tenan. Bosen pun lho kula selak telat iki ten peken niku wong kula blante. Wonten niku tenan ya gembelundung tenan. Tapi orang mas telek lho. Jadi demikilah nilaine wong ibadah. Nilaine wong ibadah niku nek gak bener-bener tenan ora dadi mas, dadi lo sering matur mangkanat himmatuhu mimma yadkhulu fi batnih kanat himmatuhu mimma yakhruju min batnih.
wonge karek harga diri orang itu tinggal cita-citane. Ten ngarsane Gusti Allah karek cita-citane apa? Nek krana Gusti Allah ya Allah sing maringi, nek ora ya kaya mimma yakhruju min batni. Ya kaya perkara sing metu teko wetenge. Para bapak, para hadirin. Jangan tadi. Nah. Pun wayahe. Oh nek kira-kira selak kesusu kula nggih mboten napa. Aku lan iki penak-penakan urip pisan rasa dana. Wah niku kadang sing ora oleh niku ngeten napa. Sing ora oleh wong niku kesusu. Al ajal minas syaitan wa ta'ani minar rahman. Wae cocok kesusu. Nek kesusu iki setan. Nek cepet oleh jere kiai kula ngono, ora usah kesusu tapi cepet gak apa-apa. Tak itu nih. Alhamdulillah. Niki wae 10 jek loro. Wattaqwa utami taqwa iku khairu zatin bagus-baguse sangunil akhirati maring akhirat wa aslu taqwa utai asale taqwa iku ittiqa usyirki wati atau ngerakso syirik thumma ba'dahu thumma Tumma ba'dal mongko iku keri-keri saus syirik itiko al-ma'asi wedi maksiat wa sayiat ilan perkara Allah. Tumma ba'dal mongko keri-keri saus iku kabeh iku itiko as-syubuhati wedi barang subhat. Tumma tad'u mongko nuli. Tajam mongkon uli tinggal cuma tajam mongkon uli tinggal sopo sira badal fudolati sause kilah keluwian kada ing mengkene wa kada lan mengkene ban. Jadi saapi-apie sangu wa khairuz zati zatu taqwa. Saapi-apie sangu kula panjenengan niku ora sangu dhuwit. Ora sangu panganan, sangu takwa. Apa artinya sebuah mobil sing apik ketika niku kula panjenengan boten sangu banyu belas. Hargane mobil sing apik karo banyu niku larang pundi? Banyu sak gelas wis kono katu perjalanan waduh. Kira-kira pilih pundi cara wong no cara jenengan pilih pundi banyu ya pilih banyu jenengan bojone papat oh wayu wayu wis jan wis kathah lunga bareng delalah kentekan banyu di perjalanan enek banyu petang gelas karo bojo papat sing ngayu karo harta benda dadi presiden pisan ta wis jenengan wis ra dadi presiden kira-kira paling pilih banyu apa pilih bojo papat apa pilih dadi presiden kowe takon milih saiki pilih banyu apa milih dadi presiden apa bojo papat soalnya nek gak ngombe banyu mati. Ngombe. Nah, urip nek. Nek jeneng mau gak duwe bojo jek gak mak, gak mati. Gak jadi presiden yo gak. Tapi nek gak presiden nek gak ngombe banyu yo mak. Di sinilah
Gusti Allah maringi dateng kula panjenengan sedaya niku hakikate namung ngoten. Wa minal ma'i kullasyai'in hayy, cara Quran. Jadi selarang niku banyu, mboten presiden. Mulane sampeyan ora sampet patek pengin dadi presiden, Pak. Ora usah patek pengin dadi presiden. Pokoke anger banyu diumbe lancar yo. Jadi dari Gusti Allah wa minal ma'i kullasyai'in hayy. Wallahu a'lam bishawab. Iki badhe kula terusne ya. Anu mengke njenengan atine selak pengen ngriku. Nggih, numanggahaken lan nderekaken panjenengan ingkang badhe ngaos tambi kula pilin. Monggo. Nek mboten nggih, guyon ten riki kalih kula mboten. Lho, takon-takonan ngoten Pak sing akeh niku anu. Maratua lanang, Pak. Oh, maratua wedok. Kleru niki. Lah Musa Abu Bakar wedok mboten. Alhamdulillah. Pun gini, Rabbi fa'anfa'na bi barakati wahdinal husna bi hurmatihim nafi tariqatihim min al-fitani rabbi bi barakatihim wa dinal husna wa amitna Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa hifdzal mursalin amin ya rabbal alamin. Wal afu minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.